sinaring sabdo sang Ropati. Koko Prabu sak sampunipun prayogi lenggah Eri Paduka ngaturaken kaluhuran rawuh Paduka Koko Prabu. Kadang kulo nyanyi katampi kanthi gayah raos ing manah kulo nampi pamujinipun nyanyi kados mboten kirang setunggal menapa. Prapanipun ing roko wonten ing Praja Ngamarta. Syukur bejo sewu Koko Prabu. Dimas jeneng para yayi tak aturi ngaturake pangabekti marang rawi kadang werdo ingkang nembi lenggah. Kulo nuwun ngestuaken dawuh timbalan dalem Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken pangabekti rawuh Paduka Koko Prabu Ndurwati Dimas Danang Jaya tak tampa yayi ngaturake sungkem marang kadang werdo. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Ingkang rayi ngaturaken pangabekti Koko Prabu senajan ingkang rayi semanten ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Dimas kembar banget panarimanipun kakang yayi sungkem marang kadang werdo. Kakangku podo selamat rawuhmu ana negara Ngamarta. Iya Dimas Werkudur tak trimo kaya ora siji apa prapanipun kakang. Jliteng kakangku. Kejawi saking menika Koko Prabu. Sanget pangajeng-ajeng kula sakadeng rawuhipun Koko Prabu kados ngentosi kambange watu item silming palogabus. Menopo ingin amur waniran dating lumak solo Koko Prabu dan mboten rawuh wonten ing Ndroprasta. Sak daripun nyanyi ingin roko nyuwun gulih samudra pangsami ingin langkung ageng. Istri mana mboten is medya bali lo. Menopo ing dados kersanipun poro kadang. Tentunipun senajan ingin roko mboten suka uningo dumateng nyanyi sampun preso. Mboten kita namung sak megaring payung ingin rokon nyepeng pangwaos wonten ing Praja Ndurwati. Temtunipun badhe tedhak wonten ing Ndroprasta pasrakat tentrem dhateng kang Roko Kanjeng Ratu pun para kadang sentana. Sasampunipun cekap ingin Roko pasrakat tentrem tinggal inggal tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Ingkang nderekaken ingkang rayi kadang kula Dimas Setyaki. Kula nuwun inggih. Kosok wangsulipun wonten paring pangendika kados pundi sanget mawantu-wantu Yai Prabu Sakadang kepingin pepanggihan kalian ingkang Roko kados benih kulawan adat nyedados kersanipun nyanyi dados nupamrisanipun Koko Prabu. Destonipun sedaya para kadang sampun sak rembat sampun gumolong ing tekad badhe mulyaken pertanden diri sabwargo nanging dados mukawutingan pertanden dipun mulyaken enjing sonten risak dipun dandosi sonten enjing sampun lebur papan tanpa dadi anggadosaken kewaran raos ing manah kuro sakadang sedaya menapa pancen kirang priatos menopo pancen poro sesepuh boten kerso dipun mulyaken menopo ateges poro kadang niko nampi dedukanipun poro leluringe semari wonten pertanding Koko Prabu mugi kaparing menopo padang ruwet rentenge manah kulo sak kadang Ngamarta kadang kulo werdo Koko Prabu. Lengleng ramyang ingkang sasongko Riwan Condro Katawangan sumuhing tias katuritan kelimun abiatan ing ruti rem-rem griya manawu ngiwang bibir
kadang kula Yayi Prabu kula nuwun wonten paring dawuh Koko Prabu. Sranganipun pertanden dipun mulyaken saged enggal kaleksanan menika mboten gampil. Sepisan para pusaka-pusaka ngamarta sampun ngantos ginggang saking pesareanipun. Mbok menawi wonten salah tunggaling pusaka ingkang kendran saking Praja Ngamarta. Kados mboten wonten Koko Prabu. Mboten ngenalaken pusaka Resiaji. Senajan para sesepuh menapa sampun dipun taosi prisa lan dipun suwuni pamit anggenipun badhe mulyaken pertandhen. Sedaya para sesepuh ngamarta sampun ayugiyani menapa ing dados niat kula sakadan. Ingkang pungkasan. Pusaka ingkang minangka dados pemomongipun para kadang kula ngamarta menapa wonten pisuwanan Praja Ngamarta menapa mboten kanthi Semar Badranaya Nyai Prabu. Menawi kakang Semar pancen mboten sibo caos sampun wonten sak lebetipun Sabtu Senin Sabtu Kamis. Lha yen pancen kanthi Semar menika dereng wonten pisuwanan panginten kula menika ingkang murmani gagalipun para kadang badhe mulyaken pertandhen ngiri sarangan jalaran. Ingkang semare wonten pertandhen menika sedaya mung-munganipun kaki Semar Badranaya. Inggih. Nek takon urusan Semar aja karo mbarep kakangku. Pakulo karo jelam prongadi kuwi. Iki sing wasani kaki Semar apa sebabe Semar kok ora tau sibo caos. Janoko kula Koko Prabu. Kakang Semar ana ngendi? Iye panjen sampun dangu mboten nate sowan wonten ing Madukara. Apa nampa duka saka Yayi? Enget kula pan mboten nate kaparingan deduka langkung-langkung kalian sedaya para garwa Madukara kados mboten wonten kalepatanipun. Parmu mundhak atuwun ngersa dalem Koko Prabu. Mboten perlu ngawontenaken parang cucuan. Yen pancen menika ing minangka srana, anggenipun badhe mulyaken pertandhen. Mboten wonten awonipun. Lajeng kula aturi utusan para kadang ingkang perlu nimbali dumateng kaki Semar Badranaya. Menapa kang ajana apa menapa ingkang rayi bumi Rotalu? Wis prayoga nggugu kalau ragi latiku. Yen pancen Semar ku sing marakake bisa dileksanani nggone bangun pertandhen wiwit sarangan ora ana alane Semar ditimbali. Pancen ponokawan kecok sering-sering ngewuhake yen do ditimbali terkadang ora mangkat, nanging yen ora ana timbalan terkadang cok do menyang dewi-dewi. Kaya ngono kuwi watake para ponokawan Dimas Werkudara iki. Nyanyi Prabu, kula nuwun wonten paring dawuh kula aturi ndangu dhateng Dimas. Amrih Dimas Janaka saged lumawat ing karang kaburutan ing perlu nimbali kaki Semar. Arjuna, kula nuwun wonten paring dawuh. Gandeng Koko Prabu wis ngendika kaya mengkono. Ora ana alane Dimas ingsun parangake lengser sangka pasuwanan. Semar timbalono kulon unis toaken dari timbalan dari sikro kolokan kuminal tampu perangkang samyo medali. Raden Janaka dereng ngantos lengser sangka ing palenggan.
arso nimbali kaki Semar Badranaya. Senajan tuwa ngagung kekalih, Buya Kresa medhari sabdo sak lebetipun Tripandura. Triwilangan Tripandura pendikan dikang kelimat datan kodhaing lati kesaruh gegering jaba biak ngarepan keping. Utapa ingkang mandhi wonten projeng amarta rakaya utusan sangka ing padukuhan Karang Tabunutan. Ingkang miyapasiban ngadhepipun ing abiyantara rakaya putra Karang Tabunutan kilurah Kantung Bolong. Senajan to sipate mung kono kawan ora ninggal marang kasucian rupepe tandhane soto mangi kro. Pasuwangan pamit marang para kadang sepuh. Iki petrukmu wis tekan kene. Dengaren petruk kok nganggo jas barang. Mongko adate ora tau kok dengaren temen besus kaya dini. Wis dinarak bakal ngadep onong kraton. Petro sakwise prayoga kang dadi biswan sira padha basuki. Hei nun, nun. Kula nuwun katampi mawi tangan kekalih pangandika dalem Kanjeng Sinuwuning Rumentah dhateng ngabdi dasaguru. Nampi pangestu dalem kados mboten kirang setunggal menapa kejawi saking menika kepareng aturaken pabekti kunjuk wonten ngandhap padha. Hei, nonri. Iyo ingsun trimo Petro.
kok dengarin temen genep wicaramu. Ih, dong pepak sing momong. Iya. Petruk padha besuki. Iya, pangetanipun sinuwun Purwati kados manggi widodo. Sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya tak trimo Petruk. Mpun wau napa lenggah teng mriki. Iya sauntara. Wis kok karang kabulutan nggih. Nggonmu mangkat kira-kira ya apa? Mpun wingi. Lah kok agi tekan kene? Mampir-mampir kok kula. Nyimurkaken sanak sederek kula meniki wonten mriki langkung kathah ngaten senajan. Kula rencangi gelarang-gelarangi kepeksa kula lampahi iya. Kesupen dereng diparingi yatra kali kiai. Kula ngantos kula rencangi gelarang-gelarangi. Aku dengarin temen nganggo klambi jas lah blangkonmu nek ya. Kula lempit. Kowe padha besuki Petro. I pangetanipun Ndara Janaka kados mboten kirang setunggal menapa. Petro padha basuki, Petro padha basuki. Pangetanipun Ndara kembar kados wilujeng. Petro wilujeng. Oke, bakek wis muni wilujeng. Taung piyai semene kae kaya gemati kabeh. Bakeke kabeh. Ning yo tanpa ngulungi kabeh. Dadi anu ki sak bagian ki nyelawe-nyelawe ngono. Suwe-suwe mlumpuk kok ya ora. Rangane piyai gedhe ki yo nek karo dhuwit yo rondo. Ya tadi pengarep ngono ya menang-menang ngono. Sakwise prayoga kang dadi pisuan sira ngarsaning sun parang kang dadi darunaning pisuan sira. Mula to enggal matur apa diutus marang wong atuwamu apa pancen mung karepmu dewi. Sakdiripun kula matur kata-kata, mbok le wonten lepat pisuan kula utawi tumpang suh atur kula nyuwun pangapunten ing langkung ageng. Iyo rada diopo Petro utawi sinuwun Durawati semantun ugi sampun ngantos kirang ing pamengku dene kula tiyang alit mengkeraken panjenengan. Iyo wis ora dadi apa ning dadi anu ki lemu lungguh ki mbok yo rada mendak setitik dadi ora nutupi aku. Kucirmu ki pas mripat lah nek kowe kobah nyolok mripatku rak yo. Ngeten iki lek rasowan nggih klebet lepat. Luput Petro amrih mboten lepat caranipun dos pundi? Panjenengan sing kudu iso ndandani. Iki dimembureke. Niki, luk kabeh iki lha nggih. Dirdodo iki rada mangklung, jangkane rada maju setitik. Ngene. Nah, ngene iki jenenge ponokawan sowan tur netepi marang wajibaning ponokawan ngajeni karo para penduduk. Nah iki jenenge ponokawan sowan. Nyai bisa preso aku ya preso yai. Niki mboten sowan iki ndrum niki. Ana lek kula sowan rada genep setengah jam ngoten rak ya. Kula-kula sing tobat. Kula-kula iki niki sing tenggeger niki rak kula-kula. Wis singgal maturo Petro, matur sing kanthi setiti surti ngati-ati. Nggih. Aja nganti luput. Nggih, tekate luput mangke baleni malih ya kena. Sowan kula wong ngerso dalem menika ing sepisan ngaturaken sambab sembah pangabekti kula tumrap dhateng penyandang mingis sinuwun tuwun sedaya para keluarga. Ngamarta para sesepuh mboten mandang kakung putri mudo werdo iya sepisan kaping kalih mboten saking niat kula piyambak ih kelebet dapur kengkenanipun kiyaine Semar dutus bapakmu ih supados ngaturaken pangabekti wonten rasa panjenengan sedaya. Iya tak trimo Petro. Kaping tiganipun pun kengken kang gareng tuwin Bagong
sak rombongan supados nyuwunaken pangapunten nyuwun kintunan tumbasan soto. Aku sing ora-ora durung nyekel. Kinten yen kudu dijelke tak ijelne. Ingen pungkasanipun gandeng wedal menika yani semalam menika badhe kagungan kersa mbangun kayangan menika mbok menawi tanpa wonten rubeda menapa-menapa panjenenganipun Kanjeng Sinuwun duwi sedaya para kadang mitra waluju dipun aturi rawuh dhateng rompokipun Kiai Nismar. Lah ingkang bakal dibangun kuwi kayangan ngendi? Kok mboten ngertos kula. Upami kayangan Suralaya kok mboten tahu hubungan karo dewa. Upami ajeng bangun griyane Kiai Nismar kok angger oleh boto didol oleh boto didol. Pengriku niku lek kula bungun niku. Nanging nyatanipun Kiai Nismar ngendika ngaten, "Petruk, bendaramu atur ana rawuh mrene kabeh. Lan supaya ngasta pusaka ngamarta wujude telu. Siji, pusaka Jamus Kalimasada, loro tumbak para welang, telu payung tunggul naga." Dene isine Jamus Kalimasada kuwi ngetokake bendaramu limo kuwi pancen sijining piyayi sing jujur. Netepi marang watak-watake Jamus Kalimasada piwulanging Jamus Kalimasada marang para manungsa. Tumbak para welang kuwi minangka kanggo tulodo landhepe para bendaramu. Payung tunggul naga kuwi pasemone gandeng bendaramu kuwi priyagung dadi pangayomaning para kawula. Mula isine kabeh para kadondaramu limo cacahe aturna tindak mrene. Saiki ngaten. Dene kula ing atasipun tiyang alit mawantun boyong tiyang sakadang kanthi dadakan mboten perlu kuwatos babiyaya mergi cekap panjenengan. Cakraniro, cakraniro, kumitirane ngasto, ane ngasto, tiwikramaniro sa gunung pitung gunung, ngengetono risang Wisnu Bathara ingkang nyadung dawuh Wa Prabu ingkang putra Pringgondani ingkang putra njangkar bumi nyadung dawuh Arjuna kula kaka Prabu putramu Gatotkaca Antarja padha nyadung dawuh. Mugi Koko Prabu kersa paring keterangan ingkang langkung tepa. Nggih Gatotkaca Antarja kula. Sadurunge ana pasuwanan pepundhenmu Yai Samyaji ngrembug anggone mulyake pertanden Giri Sarangan. Dimulyake esuk sore rusak, dimulyake sore esuk rusak. Bareng tak teliti nggih sak nyatane jebul ingkang bisa murwani kerusakan iku mau Kakang Semar Badranaya ora tau sego caos iki agi wae bakal ditimbali marang pamanmu Dimas Janaka. Wusana Petruk sowan ingkang isine kono Petruk bakal mboyong para pepundhenmu ngamarta dalaran Kaki Semar bakal bangun kayangan.
ora ngerti jebul pikir Kaki Semar bakal bangun kayangan Suralaya ngerebut marang panguasane Bathara Guru. Senajan to Kaki Semar iku kadange Bathara Guru rak wingi, nanging wektu iki gandeng dheweke kuwi ditamerta padha saka karepa aja ngucap rasane marang panguasaning dewa. Para pepundhen ngamarta yen tekan orang para kabutan wurung ora wurung minangka kanggo aling-aling lan kanggo kekuatan karepe Kaki Semar sak bangsa-bangsa dewa ora ngideni. Wusono Petro tak paling keterangan ingkang werna-werna malah dheweke wani karo aku. Kula denger sotan dari Bapak Prabu. Dina iki Gatut Kaca Antarja sentaki aja dikangilan. Petro temonono gelem ora gelem konon bali. Yen pancen manut Petro syukur, bejo syukur ora manut Petro cilik gawe loro gedhe lebokno pakunjaran. Ya iku pengajaran ing ponokawan ingkang wani marang Dewa wani karo Bendoro. Nyuwun pangestunipun Kanjeng Bapak Prabu, nyuwun pangestunipun Bapak Prabu, senajan ingkang layun pangestu Koko Prabu. Sing padha ngati-ati. Kowe ndang mangkat togat Gatotkaca Tri, yen pancen ana muga-mugane mengko sing ngajar Petru aku dhewe dateng sriko, Pak. Jenengan kok lega tengriku den? Mboten dinis napa? Rei kok. Kok dengaren kancane do tengrika kok tengriki.
aku mlaku-mlaku kowe kok ndi mau saking sowan keng Wonoto Ngamarta dhewe ya mbak wani nek mlaku-mlaku kancane mah risi seneng nek mlaku-mlaku niku ijen ngeten iki wah saiki Petruk mbak isi jungkatan barang eh angge ilok-iloke kang teng kutho kok sampeyan sarung barang mesti resik. Ayo mongko nggih ming sarung niku mingen. Lah munggo perlumu kok kowe sowan Ngamarta. Ajeng ngaturi sinuwun Ngamarta sakadang supados rawuh wonten karang kabulutan. Komplit lah nggih, sakadang niku pun komplit ngaten. Kesini sarumbungan. Ayo. Arep perlu apa? Bapak, mantu. Mantu, nggih. Sing dadi manten. Oleh sapa? Dereng padus. Anggih niki flore wangi padus ngeten iki. Kowe iki wong ndek bojo kok ya. Wah, lah sampean iku ora ngrasakne to bojo niku kula nipun pirang-pirang taun iku ora duwe anak. Monggo kula iki ndelokke bojo kula kok sebah. Ngelmu kok ngono kok dinggu maune kepiye? Menek ketoke niku warne niku ayu kok jebul sesuwe kok saya elek, saya elek. Anak kat duwe turun niku tegese niku ana sing diimpi-impi anake calon tak nggawe. Gendulan nyawaku mboten di anak ulang-ulang bendina mek karo kambil mawon. Bakul kambil nggih, pripun nyaman iku. Yen ini bujana niku malah kena alangan, kena penyokro bawa. Ampun kula rewangi nunjang palang tahan polisi. Mulane aja cocok senanangan. Kula mung kersane kaki kok arep bangun kayangan ki sing dibangun kayangan ngendi? Mboten ngerti niku kula. Lah kowe iki dikongkon iki kepiye kok mindun gawene? Wis sampean ampun maidu, kula niki mau tangi turu. Petruk kowe mangkato nang Ngamarta daramu atura tindak mrene. Mongko nggih ming angkonco, wis kono mangkato kono. Sangu nggih mboten. Malah nek gelem kula kan sangu pitik niku ngampir ke teng peken bareng kula tandak pitik jane mboten ajeng kula dol sak payu-payune bulane tak e tangga kula. Saya kepaksa mboten sida. Jan ming tetep ngeten iki ajeng kok bagusi nika sae nggih gepeng ngeten iki mboten. Panjen mboten mikir kok ketua kula. Ketuamu ayo Semar ni macam buat di pikiran kok. Gak engono, luwes sang nanti di kintal-kintil di karusin buat lagu lagi. Ijen lah. Monggo dewi nasi seneng-seneng kena cukup. Nasi beripun, Pedro Pelok. Barang kaya pulau niki, Pedro Sopan. Pun peyok-peyok e gamelane. Gamelane peyok tabuhe pun bubar. Wong kok sing dipikir kok mung sing ora-ora. Tak kandhani. Sing perlune aku kepengin ngerti marang lair batine Kaki Semar kok dadi ngucapake bangun kayangan kuwi. Kaki Semar kuwi wingi-wingi karo saiki apa ana bedane apa ora? Mengko nek pancen kuwi iso ngandhake tak gambarke mesti cocok karo karepe Kaki Semar. Watake bapak, pancen wonten, wonten bidane. Wingi niku nek nek dereng badin kagungan kersa niki, niku anggar metu jedul tembangan, mesti kutip manggung ngundang anak-anake. Ning pun wonten cak jrone sesasi niki, bapak niku meneng mawon. Angger-angger niku menteng jurun sentong kali celumak-celumik mongko sing tok disanding adimu ndoro kula Abimanyu
sing cok dijak omong-omongan lirih nggih lek kula gumun niku ngoten niku mongko mboten tahu mangan niku mboten tahu arang-arang kok sedina mangan pisan niku teneh kerep mboten tahu mangan sak upama teng omah mboten tahu bapak nggih ning jajan mawon malah borosi nengriku niku bedane sing ping pindune onten beda malih kiyane Semar kaya dene idu geni sak niki niki ora kok jujuh bul niku boten tegese idu geni niku ana wong lara tambani mari ana wong semaput didamu bapak mari wong lempoh iso mlaku pirang-pirang taun didamu bapak mari we lumayan nggih pancen nggih nek bapak dong perlu wonten wong lara nggih sing damu nggih kula yo mari mati e ora kenah tak kandhani aku saiki iso ngerti karepe bapakmu nek pancen wis ana kedadean kaya ngono keterangan bapakmu dino iki ora baen-baen kena tak paribasake kompol isi madu memper lho kok memper jalanan wingi dirubung semut ora kok njur madu sing regi iki ora toto lairi bapakmu ning batin-batine sejatine ngoten iki mula jotok waneni wiwit iki bapakmu jotok waneni getak ora kena apa meneh nganti kowe mara tangan bapakmu mesti malati jalanan karepe bapakmu kuwi tumrap karo pepundenku Pandhawa tumuju marang para kawula sire bakal gawe nggih pancen bola-bali pun wonten buktine pancen nggih cok ngoten niku ngopo ya mbuh kowe langge-langge mau karang sak dong krungu sak dong ora kuping kula niki sing ngriki niki rak pun rada budhek sing sitok malah babar pisan ora krungu niki rak pun lo ganti kuping ember nek ngaten kiyane Semar iku jane saniki niki tumrap ping lair bapak ning batin gedhe pangwasan kaya mula bener para pepundhen kuwi para bakal dibangun kayangan iki perlu bakal bangun marang rasane pepundhenku Pandhawa. Niki wae kang ana Tandrawati ngendikane malah sing ora-ora. Duka niki wae kalih kula. Kula duweke bau 27. Gedhi balala ngoten bar rada srek kula. Ning senajan srek nggih mboten dadi napa wong nika pancen biyen nggih mung-mungan kula kok. Ning mbok yo yuwa kuwi ngerti yo karo bebukane. Biyen dek cilik dengklek engklek. Jaluk kerupuk nangis-nangis tak rewangi tombok. Aku bareng dadi ratu kok kali kula yo ming ketipal pitu rada lara ati kula. Nek kalingan jaman biyen kula pancen njur tekan ing sepriki niku ana tembung ngoten niku njur. Wah, pikir kula rada magedeg ngono. Orang ngelingi karo biyen-biyen ngono lho. Ya kowe wae sing kudune duwe ati segoro. Oh nggih, dan ati segoro ususe prau. Mungkin omong malah kelemongan ya tak rasake ana usus kok prau kae. Wis saiki ngene, Truk. Kowe nek nggugu aku toto-toto Bali. Bali kepripun kok iki nunggu ngendikane Kang Wo kok iki Siwa wis rawuh ana Karang Kaburutan. Kowe iki nggon ora cepet bali loro awakmu. Sampeyan niku pripun iku? Haluput kula napa niki? Wo Prabu Bathara Kresna muring temenan. Mongko sing didhawuhi Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Pak Dhiwek Sencaki kon mentung kowe. Loh malah nangis. Ora dosa ya dipencungi. Meneng. Tane duit endi? Wong nanging guyen ana wong mi duwe cuma gragap.
panjang duit niku iso nambani sak liring pasusan. Dan niku kena tinggu kawe tujuan nopo mawon teng duit. Anjay lumes kok. Mula mboten dene duit kesuk niki rada mangkel. Ane ulara ngepit ngoten lah ngepit e. Ajut niki mangke upama kula niki dipentungi kali putra-putra ngamarta njuk pripun kula niki mangke ajeng nyambat sok sinten. Wis kowe aja kuwatir. Nek pancen kowe tunggu keterangan iki kok bakal ana keterangan ning ora sekawa Prabu. Ingin bakal paling keterangan karo kowe mengko kowe weruh dhewe, ngerti dhewe. Nggih. Ning iki genah nek Kakang Gatotkaca Kakang Antarja Pak Cilik Sentaki duar nggoleki kowe mentungi kowe. Senajan kowe mengko dandam karo Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja, aja kuwatir. Aku sing arep mbelani kowe. Larak ngene. Nyikep-nyikep. Ora tau ati sing nyikep-nyikep ora. Awake buat telera jamak. Karena nek adus malah nganu ya jur lemes nih kaya mas wondo kini ora kalap wong kok tanpa resian sak wong itu woy kok ngono jadi anu boyo adus rok-rokan bareng ini nih gua ada wong lanang kok kan rok-rokan lagi matur pun sak beringi mendur untuk sini kerso badi labuh kalian kuruh watak untuk sini ngini truk arpo duduk sana duduk kadang pancen bener itu mindai tak labui arpo sedulurku dewe itu mindai kleru wajib aku ngoperasi mentale bagus wah wajan udah lumayan kue mungkuk singar mbirani aku singar betengi kue aku anggih matur sewu sembanu ngendikanipun doronto seno bes kowe tunggu kene aja nganti aku konangan karo Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja. Aku tak ngenteni kowe ning jero bumi ya. Nggih. Mungko nek kowe ana apa-apa obo wae njejak lemah ping telu kuwi tandha nek kowe ngundang aku mengko tak prinani. Kowe nganti dipiloro karo Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca loro tak tambani aku ndi pusaka sungut iki. Niki lalu memek-mek ora pangane letenge ora ilok dimek-mek niku iya niku kena nggo nambani wong loro iso mari mbok aja meneh ming loro kowe mati tak tambani waras wah marem kowe lho jane seneng upama kula mangke pentuke krasa loro tambani mari mari nek kula mati tak tambani urip arek nek ngelih oh ayo ora kena nggo njaluke pangan kaya model-model pun kula marem banget matur nuwun sak derenge mugi-mugi mangke penyae saged nampi piwales kalian ingkang murba jagat yo nek kondang iki bocah ki randha sinting nek ngendikan kok kaya nyenengake apa ya ndak tenan apa piye rada seneng ngapa tru? Wah, wong dandani sepatu ya sama ini kok ya wong edan rata kalau kita ngundang aku sepatu keluar iku mengkap-mengkap lagi lho sekarang main ke tetep aku nih kok tikus nih tuan geragapan aku ngurip ke kowe tak konek mati kolora tak tambah ini bulan ini dandani sepatu tanju itu keman kono kota poporo putro putro pandu petro pandu petro pandu Thank you.
Baniro. Perang kuntet salirani royen dinulukat diri sang wirang tumandang. Ngaturaken pabekti kula, Den. Iya, Petruk, tak trimo kowe bekti karo aku iki. Sawise aja kaget aku merbekti karo kowe. Matur nuwun. Aku ngemban dawuh sangka pepundhen Kung Amarta. Wektu iki Petruk didhawuhi bali ana karang kabulutan. Ingin maksudi koko Prabu sak kadang ora bakal rawuh ana karang kabulutan matura nomor sane kaki semar. Taman tunggale sinuwun Darawati wau ing ngendikan. Agek ngeroko men boten kula tampa menapa malih sampeyan. Yen dereng cetha nampi keterangan saking Ndara Prabu Puntadewa medhakipun Ndara Sena, Ndara Janaka, napa Ndara Kembar, kok boten ajeng lunga-lunga. Naming putra-putra men umure niku sak ngisor kula adoh. Bisa kelakon niku ning duwe tingkang atene mergo saka kena pengaruh lan saka wedi-wedine. Kalian Kang Roko nata Ndarawati, Kanjeng Roko kalian kuwi kebacut sengit. Ngaten menika ora mau ora mukal, kula piyambak tak akoni, sengit wis gelem. Angger kula menika ora nyata-nyata luput. Mengkae kowe gelem bali ora? Nek panten gelem bali mangkat ora gelem bali ditakon dosa aku dipertoyo nyigar siramu. Ajeng mang sigar. Yo. Segi napa? Arep mateni. Oh, sampeyan jeng mateni kula. Oh, gampang. Kula anggap sampeyan iku yo kemendel kan. Senajan kula ming pono kawan, ning kula percaya nyawa niku dudu dake sapa-sapa. Sing duwe nyawa kula niku sing gawe urip. Arpo digedhong lawange sapi itu nek pancen pilih di mati nyawa niku nek lunga ora tau lapor. Purut leleng mboten mawon. Ning ajeng dikeroyok gegaman nek pancen dasare dewa sik mari panjang yuswa ana mergo gampang. Dadi kula iki nek jabane tak pateni ngoten, kula anggap dudu napa-napa. Tenan niku, ampun tuwa wis tutup umure. Nek pancen wani karo aku mulia wani ngadek kok anggepen aku mungsuhmu aja kowe nganggep yen aku bendaramu. Rindu mawur katon mangawur urdi nonlir tengah raning Sentaki, woy sentaki. Karo sedulur tuwa kaya mengkono karmu. Orang ngerti kira kamu mandulo Prabu Baladewa. Baladewa kaya selontrat kamu. Wih. Bareng aku Baladewa juga lungo. Petruk ora gelem semingkir aja takon bisa lara awak mang mriki awit jajal jajalan kali kula. Thank you.
mitik angin oleh kanya adikku. Pono kawan ini gemblung. Harap mati kok watu ini singkir ke disik. Sekarang gue mati ganjel eh. Ini kita merumah mayat resik-resik wedi. Wah, pandan asani baru sentak ini dan rada lumayan. Lek sejene sirahku ngono tempiling ya rada pet-petan. Gandeng sirahku kuwi sirah tuwa ya tak anggap biasa. Kowe iso tangi Petrus saged ora loro tak antem. Ketoke nggih mboten. Malah matur nuwun rada enteng lek kowe mumet e. Nek pancen kuwi panggah mrene tiban tanu kaping pindung kan. Makro sigar seram eh ampun takon besok ngerek kecekel weh kena tanda hilang selepenmu. Ting dadi apa tandak cedhu batabite ragi mumet untung Petruk ora tegel karo aku banting dadi apa tandak cedhu batabite ragi mumet iya Petruk budrek sinten nunggu ngilangi ngelu mumet ora urus. Lah niku penyen tak aturi madosi. Isine Petruk kula niki nek males kali sampean njur nek ngantek keprung wong liya weruh karo wong liya apa ra digeguyu karo bangsane kok do uleng-ulengan. Dene kula mangkala monggo monggo. Niat kula niku tekan ngriki niki ora ngluruk kerengan. Diutus karo wong tuwa. Gini kersora ulan buitenipun kula nyadung terangan saking ingkeng wajiban gimniko kengroko noto ngamarto buiten kok sampian sing maring keterangan mulani senajan pilihan ngantemi kali kula monggo nek pancen kerso iwot ini pilihan kena tanda niku kukupaomo kula niki sengit sama nak buanting bek mesti apese loro tak buango ketegur segoro yuk kelebus. Ewa semantun ming tak obat tabit kita dupa tabit ke nyelon-nyelomon orang murup-murup mongko ajeng pulau seleke maneman wong isih dawa lah wong sencaki padake tegesang kowe keterangan rodo ngenyek karo aku boten babar pisang pisan kowe tak nang ngapura senajan kowe ndak tibari tangan pura tumomo gelem kaping pindho takon dosa petuk ora semingkir tiban godho suning atmat. Thank you.
ngantek sikil loro kabeh ora metu-metu iki. Apa wah dan lagi iki tobat iki. Anu ya. Ora netepi berjanjiane ya kok. Iki lelakon apa? Ayo iki wis genah nek iki ora ora iso netepi berjanjiane karo wingi-wingi. Wong iki genah malah nang sawangan iki genah. Wis ora karu-karu banget. Dandani sepatu po. Sepatu sampeyan iku pripun? Sikilku nganti poso kabel gejlok lemah. Ora ming telu. Ping bola-bali, telu ping 12 menonten. Mau kowe jejak lemah ping telu aku metu nyelo-nyelo lemune dandani sepatu. Bareng saiki ngundang. Saman wis sare? Ora. Nggih krungu lek produk juk wau. Krungu. Ora tenan lho. Kowe kok goleki aku dagduk-dagduk ngundang aku ki lara apa? Nek lara muni sing lara nggih endi ambanane? Nek lara dereng pati lara. Mati apa? Mati kok mlayu-mlayu. Ning dalane niki mangke kula mati. Aku ngerti wong arep mati kok omong-omong. Jalaran mau ngajeng Doro Sentaki maring keterangan kalian kulo, kulo tetep mboten derek kados rembak kulo wau. Oh muring-muring kulo duan temui meneng mawon. Ning ra ora males to. Wah mbok gelem pritil kulo ora males. Ya syukur tegese ponokawan temenan. Arep kowe bisa males wong kae bendaramu. Lah pancen penemu kulo nggih ngoten iku. Nek krungu wong liya keweruan ratu sekolah negara njur kepripun? Nek kula kok anteman-anteman kalau Sentaki. Nek jane iso males nggih iso ning eman-eman tangan kula nggih ngantem Doro Sentaki. Gedung kula ngantem kayu napa watu mun karuwang ling ngrasakake. Kula antem ke kayu so prangkul napa rong prangkul mun mangke kula rajang iso dadi duit. Ayo njak bakul kayu kok. Nene iki mangke kula taune ajeng mati. Sebabe Doro Sentaki nyekel godhong si kuning. Lah tenimbang panjenengan mangke dadak kangelan nguripke kula, saniki amrih apike sungute tak silie. Sungut ki ora kena ditetel. Model-modelna sungut kok disileh-silehke. Nah niku angkarang sing isik mandi niku sungut sampean niku. Nek sungut kula niki men wis ra patek majas. Iki udu sungut kok serutu kok. Nek pancen pacle Sentaki nyekel godho si kuning kowe aja kuwatir. Aku tak namengi kowe. Nggih. Tak manggon nggonmu. Sampean, iya, nggih, kena. Ning kliwet dhewe. Liwet dhewe kepiye? Lah wis tenan nek anak bojoku pirang-pirang kok suk-sukan manggon-nggonku niku ra. Tegese manggon-nggonmu ki aku tak dadi siji ning awakmu kene ora kok melu ning omahmu ki ora. Oh, sampeyan manunggal dadi siji teng awakku lho. Iya. Oh, narak ngono diterangake. Tenimbang aku karo kowe mung kuming irit-iritan wong loro saben kowe loro tak tambani nek mati tak uripake ndak kopian gawean. Wis aku tak dadi siji nang nggonmu. Lah nggih pancen apike kudu dadi siji, nek dadi loro ndak kopian ajang. Apik dadi siji ngoten niku. Ketoke sing maju kula ning jane sampeyan. Lah iya nggih pun mantep kula. Wis aja kuwatir Pak Cilik Sentaki saiki petukno. Kuar kepengin mabur, iso mabur sakjrone aku manggon kowe. Are kepengin ambles, iso ambles sakjrone kowe manggon kowe. Mlebu banyu, ora teles wong omahku pancen banyu. Nek perlu mlebu geni, mong saka bunga mergo kemandenku. Wah, jian, ampuh iki aku. Iso ambles barang wah, lan noko sesasi lek iso ambles e akeh telo ilang iki.
Aku ini metuknya dulu sentaki weh teka-teka dan mang tibake goto sampean. Bangun kayangan badi ngeraman Suralaya mboten nginten jebul Petruk menika kulantem godo mboten temomo. Kok aneh temen, inggih kula tubruk mabur. Petrukipun ingkang mabur lha inggih nyamber seruput-seruput kados panjenengan. Nggih kraos sakit, nelih sakit mboten sakit nanging ambune sarunge niku. Sarung ratau kumbah kebul-kebul. Sampun kula kepelajar saged kelampan badhe pun timblis kalian niku. Nyuwun bantu nggih lenggah mangke kula pedhone. Ngaturaken pangabekti kula, Den. Ya tak trimo Petruk kowe bekti karo aku nggih. Kowe kok mbungai. Mah, sing ngomong sapa? Paman Sencaki nganti mlayu mergo tanding karo kowe memeng. Kula ora marahi, kok sing marahi teng paman kok. Kula niki ra wong alim-aliming wong. Gelut nggih mboten tau, gawe perkara nggih mboten tau. Wong kutuk kula niki. Teng omah mawon nyambut gawe napa perlu nyambut gawe sing kira-kira ngurakapi teng uripe anak bojo kula. Seneng dolan nggih mboten tau. Main nggih mboten seneng. Minek wodhok. Ora seneng main malah wodhok. Kowe nek kena tak iman kowe bali ya Petro. Wangsul teng pundi arang kabulutan. Matur karo Kaki Semar yen para pepundhenku ora rawuh. Wah, ampun cok kaya koten iku. Sampeyan kok ngendika ngoten sing dawuh sinten? Wo Kresna, niku Kang Won niku karo aku agek ora cocok. Saniki golek sing cocok mawon. Menapa penyanyi adul dawuh kali Kang Wonata Ngamarta, menapa Kang Paman Darasdewa, menapa sinten nggih mawon waton ampun saking Kang Wondoro Kresna niku agek ora cocok kali kula. Nek kali manut ora, wah boten kok ya. Ora manut kok laku tak pateni. Nek panjenengan badhe mejahi kula monggo nek panjenengan saged rampung. Thank you.
malah berlupet tak geram wong jantemi kok malah ngantuk iki piye arang kepenak e kita ini kok nyawa dipijeti ini wong jantemi tangan kuantik abang kabeh kok kono kok ora kroso sama nak mendereng preso penyanyi kagungan Aji Narantaka ewa semanten pun tamakan kulo petu niki tentu boyong kraos ampun malah ming tangan penjeningan bu nikim pun tau dipaku mon bengkong paku pokian rewel kraos untir gelumah pancen ngeresakan badi pun untir monggo pancen pun sepuh kok ojo takon dusuk podol gelumah rampung nyawamu wong edan duntir kene-kene dubengke terangane wong-wong sing do mati duntir niku jane mung kurang teorine jajan anggar kene duntir kene melu mubeng ya ora pedot-pedot mung padha karo diglindingke kene ya maisin aku laisin mawon arep sembrono piyayi-piyayi kok do kena pengaruh wah iki wisane tekate aku yang disungut kok gelem bali apa ora kowe nali bali nggih bali waton pun beres nek botereng beres bali mangke nek takoke kali bojo kula mengarek kula gelem manut bali ka sekolah negara Ngamarta takon desa ketiban sungutku kelakon rampung ya mambo nggih do sungut-sungutan awis ojo kaget aku merpeki kowe Petro Den ono apa sampean kok pun metu keng awakku lho aku ra is kondo to iki mengko kowe bakal nampa keterangan ning ora seko wa Prabu Puntadewa ya kuwi sing arep ngene keterangan yen wa Prabu wetu iki wis jengkar seko negara Ngamarta niki do iso omong nggih lah ya timbang aku ra ya tuwa kowe to apa sebabnya kuwi kok iso omong-omongan jare kuwi mbiyen sejarahe wong mongko dumadine kuwi kowe wis ana kok dadi kowe dadak takon ro aku oh iya ya rondo klep yang iki apa sing jenenge tumbak krawelang sing niki ayo kuwi sing arep kuwi niku ayo kae sing jenenge Klimasada sing niku akae payung tunggul naga. Sing mburi niku ora kagungane Kang Ponoto Ndarawati to. Lah iya. Ha kok melu ndene kowe kroco-kroco.
Iya Petro, aku are melu Petro. Iki iki tobaté bas nang kene iki. Ya wong sing dibutuhke iki mung wong telu kok kae melu. Ora ciloko iki. Kowe iki melu sing ngakon sapa? Aku mung arep nyetutake para kadang-kadangku iki Petro. Melu jejer-jejer. Engkono ora. Iya senajan to melu aku ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa pangane kuwi. Wong gaman kok memangan. Wis saiki kowe bali yo. Sawana ngersani Kaki Semar Badranaya. Dalaran pepundhenmu wong Agung Amarta wis tindak ana karang kabulutan. Iki mau iya. Jur sampean berarti dadi aku ya arep bantu marang karpe Kaki. Anggone bakal ngiseni rasa kautaman marang para mong-mongamu Pandhawa. Terus pundi den ae kowe kudu mangkat saiki? Mati ya. Mati kepiye kowe kok sanggaran sambat mati. Sang kula niku mung 500 e. Nyambut sampean iki. Wes. Aku ora tau nyekel duit. Wah, ciloko iki. Monggo niki mangke kula terus medun multilah. Ajeng ngalor mboten ajeng bali kula. Menteng keras teng omah lak mboten kerasan-kerasan. Ngengetke swasana griya niku lak sebah niku. Lah ngopo tekan kono ajeng kula kimpul. Sing ora-ora wong. Wis saiki nek pancen kowe butuh bali ana ngarepe bapakmu kuwi nyekel ana landhe aku kene tak gawa mabur. Mengko mesti tekan karang kabulutan. Oh ya, ning aja di gogroke ngendi-endi ya ora. Penyan tindak mriku mboten den aku ya ndono ning aku tak methukke Pak Cilik Sedewa iki. Oh, matur nuwun saderengipun. Malah kula nyuwun kegiatan amrih Kyai Semar pun nganti wonten rubeda napa-napa wis rasah tok pikir sing mikir aku dhewe. Yo aku tak bonceng kowe yo. Ayo tak tetangi para kawan. Sakwise Petruk mangerti yen Dimas Danoko ingkang manjing payudan. Dheweke terus ilang tak kedepake keplayu wedi menawa nampa dedukamu. Mekaten banjur wektu iki pun Kakang perlu kepengin ngantep jroning pamikir Yayi.
tangkepe Dimas Janoko apa bakal mbrasto karpe kaki Semar apa ora. Kulon tangsah pitados kalian Koko Prabu. Yen pancen percaya marang pun Kakang, karpe kaki Semar kok mengkene iki ayo padha daturake ana ngersane Iwang Pukulun Bathara Guru. Yen pancen sangjang guru marang iki kayang dibangun karo Kakang Semar, mengko pun Kakang lan Dimas biyantu. Nanging yen pancen pukul ora marengake supaya tumindaking wong sing luput enggal nampa pidana ingkang murwat karo keluputane Kakang Semar. Yen mekaten kersanipun ingkang rayi kantun biyantu suwawi kula dherekaken sowan dhateng kayangan Suralaya Kapa Prabu Dimas Danang Jaya. Ngediko paman Gatut Kaca Antarja Sencaki kula Kang Mas kowe saka ngendi nggih ngemban dawuh Wa Prabu supados ngunduraken Petruk diundurake supaya Petruk bali ana ing Karang Kabulutan dri nganti dadi Pancakara dri senajan dados Pancakara Petruk mboten wonten ingkang dipun wales kejawi namung tumindakipun Petruk kados dene tiyang wah adatipun. Nanging Petruk digdaya sedaya mboten dipun wales kejawi namung kula ingkang dipun wales. Kula dipun sungut kalian Petruk. Kula jotos Petruk mboten temomo, kula antem godho mboten temo malah saged mabur Kang Mas. Petruk ki ampuh saiki Kang. Iya Dimas Wedan. Orang dene le latihan neng di kok ya iso nyungut barang awis tua kok ya iso nyungut barang Petruk kuwi lah iya mongko ya panas penyungute iya Dimas isih mandi kuwi untung kok sing disungut Kakang Antarja liyane kuwi ra ya wah mongko dijotos ora tak untir Kang tak untir Ratu Momo wah edan. Lah kok Dimas kok ora ngerti Dimas ana ngendi? Aku entas teko ya. Aku mah ora ngerti, lah ngerti nek Petruk tak tiliki apa sebabnya kok ampuh temen. Ngomong kok guyang guyu. Engko nek nesu nek merengut darani aku ki muring ora ene ngopo-opo kok merengut ngono ra ya. Tenimbang merengut ra ya gedung guyang guyu. Tang bombong atine nek bombong yang guyang guyu iku. Tegese iki iso keturutan karepe ngono aku karo Petruk kadikono tekan kiri iso bareng ngono. Ora ketan bareng tekan kene le teko boko sitho. Petruk ndono aku dene nek lak mau kadikono bareng ngono ya.
jare ora weruh Petro. Oh iya, Ding. Wong omongane kok werna-werna. Gatutkaca Antarjo, kula, kula. Tekiyo pangertimu para pepundhenmu ngamarta wektu dina iki wis tindak ana karang kabulutan. Iki mongko isine Kaki Semar bakal mbangun kayanganku sejatine ming bakal ngisi marang rasane para pepundhenku. Gugah marang kautamane para pepundhenku. Mingkari Gatutkaca Antarjo sentaki arep melu aku apa ora. Yen melu aku ya kudu kowe ngadepi Kaki Semar anggepen yen kuwi wong tuwa, anggepen yen kuwi bapa guru. Nanging yen Gatutkaca Antarjo ora nayugyani. Bapa guru. Nanging yen Gatutkaca Antarjo ora nayugyani penemuku malah kowe do tunggu negara, aku tetep bakal nderekake Koko Prabu ngudi marang pangandikane Kaki. Kulo kepeksa nderek paman, kulo yen nderek, kulo inggih nderek. Melu kabeh? Iya Dimas, iya Dimas. Nek melu tekan kono ora kena nesu. Tegese karo Kaki ora kena sengit, mengko ge isih mundi ngendikane wong Prabu juga karo Kaki Semar sengit. Ora, ora, kuangger sengit neng kono ngati-ati sing nandingi aku dhewe dudu Petro. Aku nganggep nek Kaki kuwi wong bener. Iya. Lah iya to, Om? Iya. Kena omongan kok nyeleneh. Wong karo Pak Cilik kok ya Om. Lho karang model saiki kok ya. Yang perlu ayo enggak dhewekno lakuku sowan ngersani Kaki Semar. Monggo kula dherekaken, monggo kula dherekaken.